Lemak bleguk tok e kepi. Ya salah kowe kuwi. Wong Purwakanthi kari nyandhaki ngene kok ra. Lah nyandhaki lah kowe kuwi ya kebangetan Mas. Kebangetan piye? Lah kowe pur kari takon, pitelu rek ndoke pira? Lah kowe gawe wangsalan ya kesel no Mas. Yo seniman ku harus cerdas. Cerdas piye? Pitik lurik iki ngendhog cokeh-okeh kok. Loh. Ya ben okeh. Ben okeh ya kok pereh. Loh sing pereh iki apane? Silite pitik. Wo, ngendhog kok pereh. Iya. Purwakanthi iki kudu nganggo. Purwakanthi iki ya sing pinter nek ayo ayo A U U I I. Pring kuning mentul neng kali. Kendang tok. Lancir kuning. Wah, pinter midil. Lah kecap pinter kok padakno. Pring kuning mentul nang dalan. Diketroki dipaprasi ben padang kok kena nggo lewat, dikeki lampu padang. Iki Purwakanthi nek tekan dalan ben padang. Pring kuning mentul nang dalan to. Ya engko diketroki dipaprasi ben padang ngono. Iki petuk tenan. Iki piye lah, iki piye? Aku mono mong manut bae yen wong loro padha edane. Betul. Sing edani kowe. Nek aku rumangsane wong loro padha edan sing edani kowe. Kowe ora ngerti iki mau. Apa? Iki lagi iki nampa kanugrahan. Apa, Mas? Melu wayang nang ndi-ndi gone urung tau, Dik. Iki ndelalah panjenengane Pak Irianto, Nuju Pak Haji, Prono, Mas. Nuju Prono. Nuju Prono nek jeneng Piyai Budaya iki ngono kuwi lho, Mas. Dasare piyayine budaya, seni sisan, ngerti, Mas? Ombyake para mereka-mereka iki bajune sesuk ben ganti ngono lho, Mas. Tur ngerti awake dhewe iki ra ndhe salin. Iya, kowe kok medhun diparingi dhewe kok, Mas, wis didandakke jas kowe, Mas. Aku diparingi lungsurane jas, aku ya gelem jan. Ayo, kowe ya calon DPR ora apa-apa, Mas Lengir. Ning ya kuwi calon DPR ki mengko ibu Kris. Kris. Antarane wong lanang karo wong wedok kowe ngerti to? Ya ngerti, Mas, wong aku kuwi isoh matur kuwi aku isoh nerjemahke. Waduh. Mas, penyanyi putri ki apa nek onen-onene mbiyen ki mung cukup nek wis lulus sekolah, wis nduk sekolah rasa dhuwur, ora urung sok manggone ning mburi ora, Mas Lengir. Loh. Jamane saiki wis jaman kemajuan, jaman gaul unene cah nom. Ning kuwi kodrate nek wong wedok ki tetep manggone mburi. Oh, ndir. Tidak bisa. No, no, no. Lah kok no? Mas, penyanyi putri karo kakung wis sampean ngerti. Piye? Palungguhan derajat lan pangkat kuwi sama juga. Sama juga. Upamane ngadeg ya padha dhuwure yen lungguh padha cendheke ati derajat lan palungguhan kuwi sama, Mas. Apa ana wae putri contone Bupati Ibu Rina Karanganyar. Rumiyin panjenengane Bu Megawati Presiden. Lurah sak Kabupaten Sragen kuwi srikandhi putri-putri-putri. Lah perkara saiki ora lah ora masalah, Mas, gitu loh. DPR ya semono uga, wakil ya semono uga, Mas Lengir. Waton disengkuyung mesti dadi ngono. Mula kula ngimutke sepisan melih dumateng warga masyarakat Bumi Haji menika sebagai jenggelnya Bumi Haji, monggo menika Ibu Kris menika tahun 2014 menika badhe nyawung, badhe lenggah nyalon lenggah wonten Dewan Perwakilan Rakyat. Ampun dinilai nggon piye, Mas? Ampun dinilai nggon. Aja mandang kuwi partene apa, kuwi golongane apa. Tapi ingatlah kriterianya Mbak Kris. Tepuk tangan untuk Mbak Kris. Alhamdulillah, merga itu peparing ya, Mas. Iya. Ya bersyukur, Co. Sesuk sampai nabuh kasalin batik kabye. Ayo, nggih. Monggo, Mas Lengir, dipunaturakan. Menapa, Mas Petro? Haji. Anu, dalange iki engko ya njaluk bagian batik mongko rung kuwi. Oh, mengke pun piyambak engko dalange pun dicaosi. Mas Petro. Oh, nggih. Jan kula nonton pagelaran iki wau bar panjenengan terus Mas Agung. Nggih. Ning kula gumun. Pripun? Anu, Mas Petro alias Dalang Simon Teles Parijoto. Iki eneng rumus anyar. Apa kuwi? Contone lho, anu apa kuwi? Anu gara-gara tintingan. Iki to tintingane laras ki slendro karo pelok. Ning ki mung eneng gending tulilut ki apa ya? Kuwi mau tulilut. Kuwi mau jenenge anu, Mas. Apa kae Banyumasan kae lho, Mas? Tulilut. Tulilut.
niku obo-obo to. Obo-obo. Wah, sae. Yeah. Dan terus melih wau suluke penjane Mas Simon ngono nyingkok suwargi Mbak Boyo. Mbak Boyo. Ning kula mimutke dateng panjenengan Mas Simon. Oh, nggih. Panjenengan asring ngagem menapa katiyasane panjenenganipun Mbak Boyo, Mbak Darman. Oh, nggih. Samban ya kudu kerep-kerep nyekar. Insyaallah. Niku kula mimutke. Merga malati kula dhewe panggesangan kula nang ndi nggone kok mesti caping gunung. Nah, caping gunung niku nggene panjenenganipun Mbah Gesang, kula sak propirone kula nggih kerep nyekar wonten sareane Mbah Gesang. Sanajan menika sampun kundur wonten ing tepet suci, namung menika handayani. Nggih ngaten nggih Mas Petro. Oh nggih. Nggih. Isa ndonga kanggo Mas Agus Sutanto. Dah nggih. Dan Mbak Kris sekeluarga. Nek Ibu Kris sampun makaping-kaping namung dumateng panjenenganipun Bapak Agus iki tak celuk bapa niku. Iya, Bapak Agus Sutanto ning wit sore aku rung salaman ya engko yang sampean bali Mas. Lah, mbok menawa salaman kuwi ya ning hikmahe Dil. Berkahi Mas. Salamane piyayi luhur kuwi oh anggar salaman mak plek ngono. Wah iso murakapi teko ngomah ngono. Oh, sak samubari ya, Mas. Wis sembarang kale remboh isine pira-pira ngono. Lho dibedhek ae karo anu. Oh, alah aku ngajari carane ngemis alus ki ngono kuwi. Wis kandhan. Matur nuwun Mas Petra. Nggih. Jan kandhan namung nderek memuji dumateng panjenenganipun Bapak Agus Sutanto. Anggenipun ngembat pusarane ngadil wonten ing bumi aji monggo sesarengan kalih warga masyarakat menika nut menapa menika pemerintahanipun menapa monggo dipun sengkuyung panjenenganipun Bapak Agus. Mugi-mugi langgeng malah hampun sak periode dua periode ya. Amin. Demi kemajuan bumi aji. Loh itu betul. Janjinya Pak Agus saya yakin tetap itu terlaksana. Amin, amin. Allah. Boten mandang amin. Paribasane kaya awakku iki. Aku ngragati anakku sing arep nyambut gawe ning kono. Mongko ragate akeh rakitang mawa-mawa tak tendang ning berhasil. Ini sama juga dengan Pak Agus Sutanto. Amin. Keberhasilan untuk warga bumi aji. Oke, dan niate Mas Agus ngabdi ning bumi aji ora golek apa-apa. Amin. Wah, ning iki aku ya urung petuk tenan ki mawet sore. Nah, Mas Agus, monggo Mas tindak panggung mriki Mas.